Kula niku lek alif ba ta niku saged mawon. Napa malih niku arti dari alif ba ta lan sak pitunggalan iki tak artikan tak terjemahkan dalam hatiku sendiri. Apa iso alif ba ta diartekne iki lho apa? Lah kok ya ora kena-kenene. Alif itu a itu Allah, lip itu tangga. Tegese awake dhewe lak madhep marang Gusti Allah kuwi kudu lurus kaya tangga. Kowe ora tau roh tangga kok minggak-minggok enek ora kagak nek tangga iso ngliwung ini kan gak enek ya. Mesti lurus ke atas dan ke bawah. Ke atas hablul minallah, ke bawah hablul minannas. Percil iso kaya ngono to. Innallaha ma'asabirin. Artine apa wi artine apa? Becik ke titik Allah. Allah. Wong sabare kasih Gusti. Alif ba itu adalah wadah. Ba lak ngene to, Dik. Iya ta? Ya sok-sok ya ember barang yang kena nggo wadah. Jangkrik iki domong yo iki sing ning ikra ku lebak itu adalah wadah. Agama itu juga wadah. Artine awake